Ya, yo. Ha iki anu. Ana pesenan bandul kon cilik ka yo. Dilayani dicik engko timbang ngenteni antu-antu ha. Engko sing gendeng favorit engko wis yo. Yo. Wis ngenteni apa suwi-suwi yo. Wis to. Mantep bro. Yo minangkani pamundhute Bapak Kuliat. Yo. Sekedal kagem kanca-kanca YouTuber tolong agem. Ayo goyangan sing romantis yo. Gagon channel dan kawan-kawan. Sak urip langit, sak lumahe bumi. Asik-asik. Mung sliramu kang tresnani aku tansah eling padha tresnanmu bandel kanci kembang mawar biru najan mung sepele Yo alon-alone ora usah kesusu diburu apa yo aku lara pinaku tambane rada maju titik nduk Cahyu. Muga dadi panglipuring ati. Asik. Bandel koci. Kembang mawar biru. Rina wengi. Tumempel dadaku. Bandel koci. Kembang mawar biru. Kena Tombonek kananku saiki kuncimu sono bandule Asik kari ngenteni kudu dadi siji wong bagus kuncimu tak anteni. Yo, ya, wis rokrek iki apa ah? Aku ya. Oh. Langit sak lumai bumi mung sliramu nimas wong sing tak tresnani aku tansah eling tandha prastianmu bandul konci kembang mawar biru najan mung sapele gedhe paedahe yen to aku lara pinangka tabane bandul konci iki tetep tak openi muga dadi panglipuring ati bandul konci kembang mawar biru rina wengi tumempel dadaku bandul konci kembang mawar biru kana kanggo ambane kangenku saiki konciku wis ana bandule
mung karingan teni baline gemboke gembok karo koci tetep dadi siji kok dadi panglipur ati lagune Sri Uning oke mantep heboh marang Raden Wirakaya Agus Prasaja anambung branti asik Sri Uning Jatagrahita kang romantis kandange pribadi asik Wiratmaya putra Dira Rangga Lawe Adipati Negara Sri Uning putrane Nyati Sapati Rangga Lawe lawan Minajingga katresnane Wiratmaya tinapiti Rara Sri Uning senajan wekasanira bagai klena salabon yes bareng-bareng mulia budaya dalam pakaian channel tersebut Sri Uning mustika tunggal labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wirakaya putra saja anandurati Sri Uning kapadrayita kang pinita kadake pribadi Wiratmaya putra Dira Lawe adipati yo oke pokoknya oke dong wongso pati nalikane wis ta oke kapopo ing Madyalaka Rangga Lawe lawan Minajingga katresnane Wiratmaya tinapiti Rara Sri Uning senajan wekasanira bagai glena salabah
dilanjut Bangsa yo. pati. Oho. Nalikane ani. Aku baik madya loka. Ranggalawe lawani nak jinggo. Sriuning putrane ngati Yo yo Rara Sri sampai lali aku Serajan wekasanira Pekeng leno salabo ngakari yo sampun dipun pinangkani nggih Bapak nggih. Menika request Bapak sinten Mbak Vina? Bapak Mulyadi bandel konci lajengaken Sriune nggih. Ya, kowe dilanjut. Nah, sik leren. Karo ambekan wis, iki dilanjutne wis rusak kabeh.